turun pedalangan selamat dunia akhir. Amin. Allahumma Amin. amin. Ciri khas Nugroho Laras ngene iki. Amine khas. Lah nggih wong yo larang lho Bu, sak jenenge amin. kejaba pengrawit niki weton pondok kabeh kok. Aku malah lagi ngerti. Pondok pesantren niki ilmune lampun makrifat kabeh. Mung jenengan mawon sing cek maksiat. Makrifat. I love you Mas Atur. Sentimen kok ora aku rumang saiki. Ngoten niki Kak. Karen, minggir. Aku pilih karo Elisa sih. Iya. Mbak Elisa. Tak legani pokoke, tak legani. Mbak Elisa masih semangat loh, sampai jam segini masih semangat loh. Semangat terus dong. Semangat wong nyambut gawe iki nek semangat dadi rezeki ya berkah. Iya. Oke. Sini Cahayu di Eh, ini kan leganono kae. Apa njaluke turu to? Kelapa muda. Lu kok tegan. Ayo legano. Ya leganono. jauh Mas Petro. Ya. Sekarang kareng iki nih. Aku punya karo gareng. Itu Iya. bisa los, dialog itu los. Iya. Tapi kalau sama Mbak Elisa tuh kok kayak ada apa gitu loh yang nggak bisa los gitu aku sama Mbak Nah, Elisa. apa? Sing ganjel apa toh? Dilangi wae ganjelane. Ya, itu sih penting iki ya. Ya. Anu Mas, arep apa jenenge arep ngendika ki rada kaya terbata-bata ngono. Iya. Rada angel sithik ngono. Iya, ini ngopo Kok ya? asam lambungmu munggah Mas. Biasanya nek wong ndek asam lambung ngono kuwi Mas biasanya. Jalane. Lu putih ngenyak nandak di penyakit. Ya luar biasa nih panitia juga engkang yang kuyong luar biasa supportipun ini. Hebat, hebat. Wah panganan saokae. Luar biasa. Pareng. Full. Mas Sumelang. Masa nganti susu barang. Ki nembe teng mriki lho Mas. Tapi Iya, kok tapi- Jeneng kanca pengrawit sinden wis ning panggung ki nganti metu susu barang ki teng mriki niki. Tegese niki nandhake nek masyarakat mriki ki murah sandang, murah papan, murah pangan. Amin. Luar biasa saestu. Mongko sindene iki mau wis sangu susu. Iki dikai susune, berarti sindene susune loro iki. Lah timbang dadak meres Mas kaya jenenge kaya luar biasane meneh niki sing rawuh masyarakate ya Cahayu. Nggih. Wah, pejabate ya ana sing rawuh. Nggih. Kok bisa ngerti, Lha Mas? niku lho mburi cagak Pak Ganjar sugeng rawuh pripun Pak Ganjar nggih. Halo. Ya Pak Ganjar ya, oke. Oh, jenenge Cakep nggih Pak, mriki cakep nggih berarti. Ngebiar mawon Pak, ngebiar mawon nggih. Sip Pak Ganjar lancar Bapak. Oke. Bobok. Ya ini kirim-kirim lagu. Tadi ada Mama Siti yang menyusul minta sambung Wanci Dalu juga dikirim buat Pak Prastoto di Wonogiri. Yang nyusul jauh-jauh juga nanti pulau kirim. Kalau menawi wonten ada pamundutan dari sana. sementara baru Pak Sugianto tadi buat menawi tasih Lalu lenggah. janjinya tadi ya. Ini mangga mumpung. Ingkang badhe nderek Pak nembang Sugianto Cek Pak Budi. Sugianto. Oh tasih itu kok. Monggo Pak. Ah, Yang Pak panggungan. Sugianto. Nah, Iya. kalau goro-goro itu udah oke lah kita tarik ke panggung. Iya. Monggo Pak. diiringi ya, diiringi. Ini apa? Ini apa? Diiringi nggih menika anu iringan. Diiringi iringan. Ono beda. Musikku nang ndi? Waduh, malah umroh. Nang ndi dak? Ah, mohon Nggih, pun. Pon duki. Ya. Iki mriki Pak. Dan Mboten sadhi lepas sendale kok kaya nang masjid wae. Hanya mriki bebas mawon ae. ora. Nah, pun monggo. Nggih, apa ndas bocah mbok pidak kuwi kok. Nah, nggih. Siap ya, Pak? Monggo mriki. Nggih. Sugeng enjang Pak. Diaturi mic. Nggih sampun Sampun enjang. sampun. Seperti malam. Leres Pak Sugianto. Leres sangat, leres Oh, sangat. di dalam pundi, Pak? Kula Warudoyong, Oh, mriko. Warudoyong niki lho. Lah nggih. Iki mbaya mending Lah nggih iso. saking mriko niku terus ngebit mriko. Oh, Nggih. nggih. Oh, waru doyong. Ya? Oh, nggih. Waru doyonge manglunge teng pundi? Ten pundi? Pinggir kali. Pinggir kali. Oh, ayu Pinggir kali, Mbak Lisa. moblong sok nek gedhe weke. Wae Pak Gareng sinten iki? Gareng Trilili ya iya. Mangga. Tanggap, nggih. Lagune men apa Pak Sugi? Mbak ini ada sebenarnya ada permintaan itu toh. Ada? Saya itu juga belum apal lagunya. Oh, tidak apa-apa. Lah ora apal kok dadak ning panggung ki ngopo? Kan Gareng jaga ada sikap. ini. Gareng. Sabar. Gareng sama Mbak Elisa. Sabar ini. Ada Mbak Elisa pun tepangke nggih.
Iya. Kula Sugiyanto Warudoyo. Pak Sugiyanto Warudoyo. Mbak Lisa pun. Nyulek Pak, nyulek. Nggih. Mbak Lisa rumahnya mana? Apa? Rumahnya mana nih? Rumahnya Kulo sekarang. Nggih. Tidak di bawah. Oh bagus, berarti pintar. Iya. Memangnya kula keong ngoten Ya, iki. memangnya saya keong. Iya. Kok ireng men ta Pak anu jakete. Dari mulai Ayo, jakete. dari mulai lahir. Dari mulai lahir udah ireng. Jaket. Iya. Dari kapan jaket kok lahir ini dari kapan? Nah ini. Tak nonton rahime Ini jaket sama yang jaketnya sama ya. Ini kayak umur berapa Pak Sugiyanto? Tidak kurang dari 50. Alhamdulillah Tidak kurang sehat dari- selalu. Iya, Pipisnya tidak masih lancar? Wah lancar sekali. Siap, masih bisa jauh ya. Oke. Pokoknya Ya jenenge peduli kesehatan konco. Mampir nanti Pak Gareng ya. Oh iya Pak, abdi pipis sih. Ada biasa dah. Oh masih. Biaya kok ada nyenengke. Kagem Bapak Lurah, Pak Lurah. sedaya Nggih. ingkang kula hormati, kagem sedaya panitia Pak Febru dan seluruh panitia yang saya banggakan. Mbok nganggo Dan- lagu Pak, nganggo lagu. Pak Lurah, tamu istimewa, Mas Dalang, si ketek putih. Lagunya piye guys? Pakaiannya putih. Lagunya piye? Ya, anu kok bajue. Lagunya piye? Aku lali lah. Seri ah. Oh, dagelan dibayar larang mangene. Lagunya lho piye? Juga Wah, mboten aku kata anak lumen. bongkar, Juga ugi mboten kata lumen ugi sedaya napa nayoga nggih. Nggih, Pak. Nayoga Bapak Nayoga. Dalang. Nggih, siap. Waranggono sedaya sugeng-sugeng Niki sehat badhe nyekar alhamdulillah menapa, Pak? mudah-mudahan Ya. Cinten meleh. lancar. Mbak Ya. Elisa, Loh, nggih. tamu istimewa. Weh. Ya. Udah 2 kali nih di sini ya. Iya. Iya. Iya, Tapi udah di 2 kali. di Pak Tejo udah berapa kali sering ya? Sering sekali. Tejo, kawan-kawan. Oh iya, Siap, iya, Iya, betul betul. Lagune niki napa Pak Sugiyanto? Wis, Ben. Itu tadi permintaan dari grup Grup. Nggih. Warudoyong. Warudoyong ya. Tapi nggak tahu siapa yang minta. Nggih. Saya tujukan aja kepada Siap. Bapak Dardi CS Haji Dardi Ya, CS. kalau Dardi nggak CS. tahu siapa yang minta ya sebut saja hamba Allah. Oh gitu ya. Kaitannya dengan gini Ya ya. hamba Allah ya. Ya. Kalau nanti 2 lagu gimana itu tadi untuk Pak Dardi Nah, saya kan berhubung. Nanggung Gareng. sak kaset sisan. Gareng. Manajemen Nugroho Laras kalau lebih dari 1 lagu kan kamu juga Iya iya paham, betul Pak. betul. Nggih. Ya. Jenengan kan ngersake lagu piro ora masalah. Oh, nggih, nggih. 4 ton. Ah, Jalal Waton. ninggal katresnan ya Pak. Tinggal katresnan. Nggih, nggih. Oke. Tinggal katresnan cara pundi? Coro Cara pundi? Semarang napa cara Jogja mawon. Jakarta? Cara Jogja. Jogja. Iya. Jogja sakniki tole rada larang. Ya. Larang ya. Tiga Betul apa? ngatus, Kan- 300. Kan bisa dicicil nanti season gitu, bisa dicicil ya. Kok ya le genah-genah ke Mbak Elisa. Tapi sing penting itu lho Pak Nggih. Gianto, sudah berkenan naik panggung, ikut Amin. nyanyi, partisipasi itu Betul. sudah hebat. Alhamdulillah. Nah. Mudah-mudahan perdalangan tetap jaya. Jaya. Ya nguri-uri budaya. Siap. Mas Gareng selalu ada di sini nanti setiap ada acara Ora ya. mesti. Wah. Iya siap, iya. Warudoyong diantarke ya Mas Gareng. Ganti. Ganti ninggal katresnan. Oh ganti ninggal katresnan. Oh diganti Ya. Pak ya. Ninggal katresnan ya Pak ya. Iya betul. Maksudnya ninggal katresnan itu katresnane Mas Catur ditinggalke nang kene ben ngrembaka. Ah, betul. Alah pinter Nggih. re. Akui Tak tenan. ding, tak Aplikasinya ding, hebat ya. Lo. Reng. Kendangi ngoyo-ngoyo ora responsif. Lah kene ngajak omongan. Ya iki ya lho jeni aku to. Awet nom nih anu ketemu Mas Gareng. Nggih nih. Bapak Sugiyanto ninggal Nggih. katresnan nggih. Nggih. Siap. Monggo langsung garap Jaipong. Ya. Ya Gun.
Panggih tenan tangane Pak. Iya. Tangannya ampuh tenan. Pengrawit Bisa, nek ya? terlatih ngene iki lak ndadekke seger suasana. Ya, Nah, pokoknya iya. angger tanganmu ler manut ae lho, Reng. Bisa, ya? Kudune dalang ngene iki tanggap. Pengrawit ngene iki pomaku tak undakke kesejahteraan. Iso kayak gini loh. Kelebihannya iso Pak lho. Dadang tangannya tuh luar Kudune kan biasa. manuti manut dalang. Atasnya dagelan luwih dinut timbang dalange iki lho. Dicucuk-cucukke garenge. Manuk apa cucuk? Manut. Manuk apa? Wis miber. Wes hilang man. Matur nuwun ke Pak Suwun ya, Pak Sugianto. Sugi. Pak Sugianto. Nggih, sembah nuwun. Mbak Elisa, Dewe, Pak Jeh. Sugianto ketinggalan mau maringi. Pala, pun ngaten koro-koro lah Pak Sugianto. Halah. Iya, tangan kata kayak ngene matur sembah nuwun Pak. Matur Tukang nuwun. bawang, tukang bilis, laris. Mosok lali. Buat Piye? ora tegel, tetep ora tegel Pak Sugianto, tetep ora tegel, Reng. Iki ya kotak amal. Wah, lagi kantongnya anu implisit. Kris Reng, Kris Reng. Ora tegel. Ora tegel. Ditegal-tegal kayak gitu. Makasih, makasih. Sembah nuwun Matur nuwun ya, Mbak. Iki. Iya, siap. Nggih. Oke. Gareng. Mboten Gojek Pak Nggih. Gojek. Terus Pak. Mun mengke gareng kula paningane. Nesu gitu aja, nesu. Seneng loh Mas. Niku di mana tempat Pak Sugianto memang seperti itu. Apa iya? Suka nyanyi nyawer. Hebat. Pak lulusan wong karaoke ngono kuwi Mas. Alhamdulillah. Nggih, gayeng. Oke, langsung disambung. Nah, Nggih. Diambung. disambung. Oh, disambung ya. Aku ya gelem ae to diambung. Kok nyetekan kon? Ya wis lekas mulai esuk lho. Reng. Ngene lho. Wis Wis esuk mulai lho, para eruk kok Mbak ngene. Elisa besok pulang sama siapa? Aku, ya ada tim lah. Kenapa? Kenapa? Ora apa-apa. Espasmu lho wis dangak-dangak. Kadang-kadang. Dalang kok numpak espas yang krok. Ya ora apa-apa wong mobil ora usah Ngono kenyang enek kok. tulisane Ki Catowe Wer. Ki Catowe Wer. Wis ora usah nyepeleke wong kowe iki. Espasmu lho Mas. Wis ben kaya lara lopo mbiyen. Ngene nek pasang ban ki ringe sing padha, sing kiwa ki ring 13, kene ring 16, iki espase mlakune ngene. Saiki wis ora ya. Oh, wis ganti to kae? Wis. Alhamdulillah wis ganti. Nggih, niki napa pripun? Ditemani. Ditemani, Ya, Do Jen. Anis karo Mbak Ratih. Mbak Anis, Mbak Ratih, Monggo Mbak Anis, sama Mbak Ratih, Elisa. nggih. Ya. Kasih spot dulu ya. Spot. Iya. Minyak telon capika anak wangine wangi bayi. Minyak telon capika anak wangine wangi bayi. Minyak telon capika anak. Anakmu iki telu. Waduh lah nek anak Kaya kaya ngene simpingan apa? Lah iya. sportmu mau jare minyak telon cap 3 anak. Lah terus nek anakku telu ngene iki mending lho tak dol no Mas. Apa-apa kok dol Ya didol suarane dikekne kono dalang kono siji. Aku sing tukang ngeterke nggawa dingklik ngono kok. Niki Wong dek masak. tenan. Ya go nek makrifatis dhuwur ngerti lho. Batinku apa no ngerti kok asline. Wong pancen yoga makrifat. Lagune napa? Bebas, ora ono request. Ya. Tadi ada request sambung wanci dalu. Oh iya, sorry. Cek. Iki anu ya, Sama anu. Bowo. Nah, Ya, karena kan belum ada Bowo goro-goro. Iya. Oh, siap. Nek Bowo ra metu goro-goro ya tekokke ngo Bowo iki. Genten-gentenan ya. Ya. Ya, nggih. Anu pun rembukan sik kira-kira Rembukan arisane sik, jam sik, piro sik. sesuk. Nah. Serasa rebutan. Oh iya ono layang. Astagfirullah. Sorry. Ngene. Reng. Ngene iki lho. Sorry, Reng. Nyawacane Reng ra ketok. Nah, ngono. Kepada Pada ono ke patek barang. kepada Pada.
Mas Dalang ingkang nembe nguyuwi wajib. Ngayahi. Oh tak uyuhi sisan lho engko malan. Wak ngayahi wajib Ngayahi. lan sogok saha para pesinden lan do meteng. Nah. Iso maca ora Reng? Sane kali nggadang sak lembar nimbas kaya wis kecetan rasa Kok gambange iki mung nek keri tok ya to, Cuk? Wah jembok lurohi engko ndak metu engko. Pacane sarwa asri srebat mengku tansah kuat aduh waslan mayat namung kan mas paran ning Sampun Pak Catur. Luar biasa matur nuwun Matur lenggah nuwun. rumiyin. Nggih. Dulur lanang Mas Argo sing saking Rembang Leres lah. dilegani. Maringi setunggal atus lemah teles Gusti Allah. Sing bales. Leres. Lemah garing Gusti Gusti Allah sing peparing. Jan. Lemah payu Apa wi? cocok regane Oh, iya. berarti. Dan tak kira iki enek tibane ya. Mbak Elisa biar tetap semangat lagu dangdut Mbak Elisa. lagu dangdut. Ya, Lagu Mbak. dang Iya. Lagu dangdut. dangdut. Nuansa dangdut. Dangdut anyar apa lawas? Terserah Mbak Elisa. Iki lagi usim tambal ban iki. Oh, tambal ban? Tambal ban. Oke. Mriki nggih usim tambal ban, Pak Bu. Wah, lah ya kabeh ya berarti ya. Pak sama. Wah, ban. Nek tambal ban iku nek mung Mbak Risa tok. Emang Ora. Kurang kaya. Karo DU DDU. Tambahin. Dek sapa? Uut karo Siapa lagi? DIY Yogyakarta dan sekitarnya. Iya. Wih. Ditemani karo gendok Sri Pesek. Ya. Ya, ayo Sri. Jangan lupa goyangannya jadul. Sri iki nek lagu-lagu ngene iki cocok. Oh iya. Ngoten. Cocok. Mbak Sri Pesek niki cocok ngoten niki. Cocok. Ya, spesial lagu jadul. Monggo sudah siap? Dia Siap, gerak. Wis oke manut. Pada para tamu dan masyarakat pedalangan. Hormat, gerak. Nge jika saya mikir kan yang tangan kiwana. Tegak, gerak. Luruskan. Kosongan toh iki. Garek. Ki apa to sing dilurus nek? Kok kono kenceng rumahnya. Wis, ya weh. Ayo, bervariatif lho. Ya, kan diluruske supaya entuk jenenge anu kamera sing apik lho, Mas. Betul, Mas. Jadi entertainment yang ngono kuwi. Yo. Jake Simetris. simetris mutualisme simbiosis ngono kuwi. Oke, tambal ban Mas Udin catering siap. Ada Mas Zoleh. Ayo Rek, ganti kostum Rek. Ayo lek. Asik. Wow. Wah,
penampilanmu totalitas tanpa batas Mas Gareng. Wis pokoke rasa diwatesi, Mas. Elok tenan. Itu stylenya setelah apaan sih kalau Jadul. Jadul zaman dulu. Zaman dulu cuma ini tadi belum tak komborkan. Cek ku ngomborke iki kuwalik, kudune iki kene malah kene, Mas. Cutbray kudune. Iya, dadi malah iki Cut. cutbrem. Ya, kalau dulu kan memang cutbray modelnya. Jadul dulu begini. Iya. Jadi dulu tuh nek joget nggak ada yang tawuran mergo jogetnya enak sekali. Iya. Piye carane? Aku iki tukang tambal-ban. Uripe zabalan-dalan ya. Banyak lagunya lah, masih banyak lagi. Kayak Singkong Keju itu. Singkong keju. Ya enak. Oh lah aku kayak kuwi. Aku suka Elisa. Suka singkong. Nah, kuwi lho maksudku. Ora nyanyi rapat. Aku suka singkong. Lah aku muni apa mau? Keju. Mau suka Elisa? Ya ora apa-apa ta. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Enggak apa-apa. Nek kelakon ya berarti Elisa kilap. Ora apa-apa tak anteni kilape, Dek. Bagaimana, Bang? Oke, diaturkan lagu lagi. Apa Mbak lagu? Tessa. Kok risih tuh aku Mbak ndelok Tessa rambut. dan Mbak Elisa. Lagunya apa, Iya Bang? apa, Bang? Lagunya Singkong Keju. Oke lah. Menyesuaikan kostum. Ya. Singkong Keju. Mbak Elisa nggak apa-apa ya lagi ya. Siap. Iya enggak apa-apa. Ada ya Singkong Kalau Keju? capek ya duduk boleh. Iya. Nah, Umbul Dongo nomor 86. Gantian aja ya. Ya. Oke, siap. Oke, ya Mbak Elisa duduk, siap-siap. Pokoknya Mbak Elisa kalau ada keluh kesah sampaikan aja. WA aja, WA. Udah punya nomorku belum? Ya nanti tak kasih. Mas Dewi, WA-ne sampean dilebokne ngene. WA-ne ku. WA-ne Elisa. Wale. Lah piye? WA-ne sampean lebokne ngene Elisa. Nah iya toh. Lah WA aku mlebune kapan? Lah yang bar aku toh. Oh, Sudah? Mbak- Ayo kita duet Singkong dan Keju. Keju. Oh, ganti toh. Ya. Oke. Iya. Goyangmu sing apik lho, Reng. Astagfirullahaladzim. Aku neng omah celuk Gus lho. Apa ya? Gus Gus Gareng. Apa? Gus Buntung. Kowe nek nganggo ngono ki tak man-man mah kaya Mas Gareng Bejen. Oh, aku mau meh batin. Lah tek saiki meh tiru-tiru nggawa kostum aku ngono. Mas. Lah yo ora apa-apa. Bar iki berarti capek Oh gunung. ya mumpul mirip kancane kok serik lho. Ae. Piye. Mirip iki. Neh. Oh yes. Kok iso mirip ngono to, Lek? Mesti kangen iki. Aku suwe banget ra. Iya, sehat-sehat ya kakangku. Sehat-sehat cintaku Dalangan tahun kakangku. ngarep tak usulke ben garenge ganti. Oke. Ora. Wartoyo siap nampung. Ora, kowe iki tetep di hatiku Pak Reng wis ta. Tenang. Engko Pak Catur jujulono. Singkong. Oke. Wah, jane la. Aku wes. Wes. Wes lek gareng. Semangat Semangat. Gen ora keliyo kok. Ora, tetep ora. Mas Catur iki tetep gareng anu kae lho. Wes ora entuk ngono kuwi. Oke Mas Catur. Oke. Kita semangat memang seperti semangatnya warga pedalangan. Sampai wanci goro-goro wis jam yahmene. Hampir jam 3. Hampir jam 3 tapi ternyata warga masyarakat pedalangan hebat masih setia nunggu pagelaran wayang. Tepuk tangan yang meriah pedalangan. Insya Allah tak dongake sing isih kersa wungon tirakatan karo Mas Catur, tak dongake sehat jasmani rohanine betul. Sugih rezekine betul. Jamaah. Alhamdulillah. Assalamualaikum. Oh. Ini mau ada yang nyumbang lagu. Waduh, saya sudah capek masih aja lah. Oke. Oh, Iya. Waktu terasa cepat sekali Mas. Iya. Oh, enggak masalah. Dituruti ini kurang dituruti. Karena besok saya harus ke Jakarta, Pak. Ngelatih timnas saya. Ya itu Mas Agus ya, Oke. dari RT 4 RW 1 ya, ketua kelompok tani urban farming pedalangan. Mas Agus, ketua kelompok tani. Ya. Oke, kita kasih spot yang meriah. Oke, sepatnya apa? Yo, tepuk tangan untuk Mas Agus. Siap. Hebat. Mas Dani ya, masih status saya. Rasa sangu. Ya. Ndadak sangu barang pun. Jare sepot Reng. Lah aku sing ora duwe musik lho, musike sing duwe kono kok.
Lah tak kira ki arep ndek ide Ya, apa. dikasih spot dulu, Lah kasih wis spot. sampai panggung kok. Kasih spot. Ya, siap sudah? Hah? Dari mana datangnya lintah? Dari sawah turun ke kali. Ngono kae ya spotnya. Ya. Sik Mas, ini kono sik nang ini kono sik. Tak spot ki. Sing tertib lho Mas. Nah. Gawe Kono sik. iki tenang. Iki penanggap lho, Nek Ren. tak spotke kok lagi rene, lagi klithih-klithih ngono. Nah, urung disepotke kok unu-unu dikira maling kok malah ya. Jadi tak spotke sik. Gliyah-gliyah. Yo, kasih spot dulu. Yo ketemu kowe. Yo ketemu, Gong. Budek. Agong. Ayo kuno, lagune kuno. Ya. Dari mana datangnya lintah? Lindro. Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mata turun ke hati. Sudah, yuk. Ape. Asmane. Ini kapan lagi pokoknya. Waduh, kacamata kita sama. Tapi nasib kita berbeda, Bro. Sombong amat. Iya, sombong. Kasih mic dong. Sombong. Kasih mic dulu. Mas Ya, oke. Agus. Rombong papat kira. Ya umume orang. Wong yo nganggo umum mo. Mriki mau nih Mas Gareng nggih. Nggih. Nggih, gampil. Oke. Saged duet kali Mbak Elisa nggih. Lah monggo panjenengan Monggo Mbak parep Elisa. ya, Mbak. Iya. Tekone ampun kula. Kalih beliau gelem apa nggih. ora? Purun apa mboten Mbak Elisa? Injih, nggih. Nah, saya monggo. hanya nyekseni kalau jenengan mau duet sama Elisa boleh. Tapi harus ada tahu peraturannya. Oh, tenang aja. Paham? Lah kok sama saya. Peraturannya apa, Mas Agus? Nggih. Peraturannya tidak boleh pukul bagian dada. Oke. Monggo Mbak Elisa. Lagunya apa ya Pak sing duet sing penake nopo? Yasinan mawon. Apa? Hadroh apa banar. Selawat. Enggak suka. Iya. Kowe rasane noreng arep ngono terus yo. Sumuki, Pak. Lah copot. Oh, sepanjang jalan kenangan. Sepanjang jalan kenangan kita selalu bergandeng tangan. Sepanjang jalan kenangan. Ngono lah. Kita kan iya. Didandut ya. Waduh, enek apa ora iki? Ya ben dipikir sing ndek musik. Nyon izin lho Pak Catur nggih. Aman. Ini Pak Febru niki, ketua Mas panitia Gareng. niku yang saya hormati. Mas Agus izin Pak kalau- Bardi, Mas Dani, Pak Joko Karsiman, wah niku. Ereng. Mohon maaf. Mas Yulianto. Ayo reng. Sampean izinnya ampun roda langing. Ini panggung kekuasaan saya. Oh, nggih nyun sewu. Nyun sewu. Tapi Gareng. Nggih. Gareng. Nggih, Saya Mas dan Gareng. Lisa tadi sudah ada kesepakatan loh, mencicil kesepakatan. Enggak bisa kamu seperti itu. Garisnya kan jelas ini tolang. Dalam. Ini. Rebutan Ini kalau sudah di kekuasaan. sini kekuasaan saya. Jangan ngerebut rezekinya kanca. Tapi ini topik. Lah pitiknya Wis kana mikir. Wis, monggo. sudah tahu ya? Siap. Oke, bisa saya tinggal? 86 ya, tinggal boleh. Hah? Iya. Kita Mbak Eli. Oke. Nggih, monggo Ya Mbak Lisa. sepanjang jalan kenangan. Masuk Mas Udin. Ya. Sengaja aku semono sik Pak Talate sik. Datang ke kotamu. Lama sudah tidak bertemu. Ya, Nah, sebelum. betul Pak? Mantap. Pelatih anjing pelacak. Pripun Pak Febru niku? Mas, tolong Mas. Nek mboten Pak Febru kalih Mas Bardino, kula nyun sewu. Tolong. Aku alamatnya harus dikerjani Gareng iki wis. Tititku kecepet. Gareng dan neko-neko. Lirikan kok ya. Ini kelingan zaman cilianku terusan ngono. Nggih mboten napa Mas Gareng ngabote pados upo. Dan duke nggih Mas. Ya. Munggah loro medhuk ya nemen. Iya. Kagem Pak Febru, Mas Dani, Pak Bardi, Mbak Munti, aduh lali aku.
datang ke kotamu. Lama nian sudah bertemu, ingin diriku mengulang kembali berjalan jauh. Dilancarkan rezekinya. Amin, amin. Amin, amin. Nah, Pokoknya repot-repot, rezekinya ya. melimpah ruah. Terima kasih, oke. bagus. Pokoknya sehat salam untuk keluarga yang bahagia sejahtera. Pokoknya untuk keluarga yang pokoknya top markotop bermaskot ya apa kok sik to ngemes suruh mlebu kaya wis ya Mbak ya. Maksud ki takon ngewangi aku. Lah ya Ngono kok sik to. ngene aku wero entuk kok kono wis njaluk to. Selamat ya Mas Agus. Terima kasih, bagus. Pokoknya luar biasa sekali Mas Agus. Oke. Nggih, Luar ini biasa. karena sudah jam 3. Nggih. Ya, mau sak lagu lagi atau udah? Dah. Lagi. Bagaimana ibu-ibu? Lagi ada Satu syaratnya. lagu lagi, ya. Satu lagu ada syaratnya. Ibu-ibu joget semuanya. Ya. Oke. Setuju? Biar Mbak Elisa semangat. Oke. Ya, nanti kondur biar bahagia Mbak Ya, Elisa. yang bisa istirahat. nyanyi semua apa ya kira-kira? Ya, tapi ibu-ibu syaratnya kudu joget bareng. Ya, melepas penat. Nggih, lha piye lho Mas? Ngenteng kene iki wis kerasane nemen. Wis kaya dudu liya bebrayan tegese wis kaya ning omahe dhewe, ning latare dhewe, ning jogane dhewe. Ya, lagunya mangan tempe aja lah. Apa itu namanya? Mangan tempe. Iya. Oh, rasanya. Jogja istimewa. Oh, gitu. Di- Ganti Ditemani Banyuman istimewa. De Uut Pedalaman sama istimewa. Mbak Tesa sama Genduk Sri. Ya. Nah, Yang rame. dan Semuanya rame bisa ya Mas nyanyi. Gareng. Nggih, nggih, nggih. Oke, yang sudah disebutkan tadi mohon untuk berdiri di sini. Tapi rapal loh, Reng. Untuk menghemat waktu. Ya. Dan ibu-ibu PKK semuanya yang mau Semuanya goyang yang mau dipersilakan. beruntung ada saweran. Ya, oke. Untuk Raja Sawer yang disawer di sini bukan di sana ya. Ya. Kalau di sana namanya dosa. Yo ben orang. Ya, apa-apa ya Mas ya. Ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Ya Nduk Sri.